Astagfirullahaladzim. Parpa sing dodol pecel iku. Sing bojone 5 iku. Duduk 10 sulas 12. Astagfirullahaladzim. Ya wis nang mole-mole kono. Digolek ibumu kalau. Iya ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Basreng, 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 basreng. Nduk, gak tembus basreng ta? Enggak, Bu. Beto apa Nining? Aku ancen wong anyar nang kene. Pantas rodok. Iki sidone tuku basreng piro? Iki piro? Sing iki 5.000. Tapi aku mek duit-duit 10.000 Lah ya susu sini Ning. Oh iya. Aku nak teras. Marilah apa awakmu iku mau sedih saiki guyang-guyu. Mari ketiban bulan Kok gak mati ae? Iki karo ae ta? Nilai ibu saya mau tak jadi air. Astagfirullahaladzim. Tahu ketok. Kamu kenal hari iku? Sopo Surti ya? Coba desa itu. Ya hari iku paling uwayu. Kon yakin lah, kon naik. Buka tes iku ngi mate. Aku iki lho cinta. Taman saiki cinta iku gawe opo? Lah terus Ayo ngomong nang Surti yo. Aku setuju lah awakmu nanti. Surti yo, mari cari pacar. ah, makan api ku. Masih kira sendiri. Iya Ning. Aku kenal no, aku Dodo. Oh, Dodo. Jenengmu tes dong ngono. Wis, ayo aku bareng-bareng